Antang-antang bolong gulu merak gulu sapi mecah ondok siji yen ra pecah dadi mukti ase iki lho ganange ayo ger ase ayo Kang Tio disolahke kunjunge nger siap ayo yo iya salah as lo out yo
balik yo. Heeh. Terus si adoh baleni. Nah. Terus iya ngono. Iya. Heeh. Ayo Kang Alan. Nah. Solake kunjunge ger. Iki lho. Kang Alan Saputra Singa Lutra. Iya. Hei. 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 Buka sikit. Buka. Bisa lo. Buka. Yes. Buka. Buka. Hei. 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 Iya. Bus. Iya. Ayo ger. Ora sagru-sagrusu. Lho. Baleni. Ora sagru-sagrusu. Iya. Terus. Nah, sik adoh. Heeh. Iya ngono. Iya. Nah. Iya. Terus ora apa-apa sendek kok. Heeh. Alah. Iya kowe kandhane kok. Mbok ngono milih sing tuwek. Alah, peatus balunge jare. Alah ya. Ayo ger. Alan Saputra. Ae. Udah. Hei. Ayah kono. Yayen. Ayo Kang Opik. Nah, sing was kita Kang. Alah ya. Bocah kok gantenge kaya bujang ganteng tenane. Irunge ya mancung. Go. Was. Hei. Asik. Yo. Yo. Hey. Asyo. Disolahke kunjunge beksa kanthi wiraga wirasa lan wirama gagrake Singa Lutra. Kang Tumata ya ya. Iya kena. Alah. Aus. Iya. Ayo diwalik. Ping 30 janjine. Ayo, lagi ping 5 baleni neh. Ping 30. Sapa ngerti sesuk didaftarno kethoprake. Kang Sukir. Lho. Ya. Ya, Ladalah kandhane sing disir kok sing tuwek terus peh balunge wis atos. Lah ya sing tuwa ya mapan terus ya. Lah iya kono. Halus ger. Asik. Bisa nger, nah sapa ngerti dipirsani Kang Sukir sesuk dijak ngetoprak rak bejamu masamu. Dadi bibit unggul
Saliyane ganong ya ngepruk ngono. Mas yo. Ayah. Ayah. Andane kok. Was. Nah. Go. Peyo Allah dalah sakarep ngono lan ayo sing penting aja numpaki sing tuwae terus kowe opeh balunge atos mbok tumpaki terus yo ayah ngono terus Allah dalah balik neh iya dibalik lan yo sikile ning dhuwur. Heeh, kaya jambu menteng ngene iki lho. Jare wong kualat karo simboke. Alah, iya ya. Iya. Tetek imammu le wes pokoke angger ngadeg ngene kae ya wes payu sesuk kowe alah ayah ngono mas ayah ngono hey hop ayo sauto kok dipersani dulur kulanang suger sapa ngerti sesuk nek dene entuk job ketoprak digawa sak bejamu ayah ngono biar kowe iki gagar otak apa ora iki grayange bu sirahe wah jan sirah dikeplek-keplekno iya yo payuh ayo yo sing halus biar aja ngantuk kepodokan mas hus payuh ayo yo menika Dik Tio tesih wonten bangku pamulangan kelas kalih wonten SMA Muhammadiyah Kodenan ya sekolah disambi libur dumateng warga mujudipun dadosaken seniman jan mas menika Dik Tio lajeng dipun sambung kalian Dik Alan. Dik Alan menika nggih tasih wonten bangku pamulangan kelas setunggal SMP Negeri Setunggal Kodanan kang mondok wonten ing Laladan Umbul. Mas, iyo. Yup. Ayo lan. Ora
rasa sagru sunger. Was yo. Ha lo. Ha. Iya. Andane kok. Was, ora apa-apa bajut mengisor. Ndek kok. Heeh. Meter ya. Bu. Hei. Buka. Ayat salah. Hei. Hei. Masuk. Hei. Buka. Ya. Ayo Kang Alan. Mas. Iyo. Ayo Kang Obek. Menika Kang Obek ugi tasih wonten bangku pamulangan kelas tunggal wonten SMK Qosinatul Ulum kang tumondok wonten ing Laladan Duglik. Kang Obek jan sekolah sinambi nekuni bidang seni. Ayo dibudalno Bek. Yo. Hey. Halah halah hayah kono hayah iya dalah kledang saka kiduletan dampyak ngerit Wadyabala kipate Pujangga Anom minangka dutaning Sang Klana Sewandana Upadi dununging Kimbang Amijaya kanggo Sangkepe Sarana mboyong Yai Sekartaji ana ing Kediri. Oi! Oi! Ha hey! Ha! Ayah kono. Lo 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 lo. Ha! Ha! Hey! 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 Kang Alan, Kang Tio.